mending dia bengi. Wis tuwek. Udah kolam. Kira-kira Mang dadi cah cilik. Waduh, waduh, waduh. Dasik. Iki kok jambur. dan
santri barang. Nah kayak apa? Iya, Pak. Diapi cak. Tembak. Kucing bau. Kuncung tapi aja dikek ning buri. Sing buri gak santai. Anu lho iki mikir bareng. Oh bocah kuwi saru iki. Ayo nek. Lu kayak cacat lu. Nah, Apa? ada. Aku kulo kaya cah nom-nom dres. Jam biyen aku walak kempengan. Lara saiki wae yo. Lah iya. Kenapa? Kergosan aku. Hai. Ayo. Aku kok. Hai. Koyo kowe. Hai. Lah. Lah. Aku. Iya. Iya piye? Sopo ora kok? Wah, asem. Ngono tenang-tenang. Tarungono tenan-tenan Mas aku ayo bisa ngono. Aku pedhiyo saksiu. Saksiu piye? Sarang biyo. Lah, datene rada diunggah-unggahno iki. Iya. Jajal unggahno edrek. Remo iku. Iki lho sing dawa. Ayo nek yo. Nek. Salto nek monggo Mas. Kurangan no. Kurangan. Ayo. Alah. Wes. Dasem remuk bayaran piro. Dasem senat bayaran piro. Keri. Balane. Apa budal ngedos? Apa budal ngombe? Katokan. Katokan lho. Katokan gula. Dek. Lho aku wis ngomong, Dek. Kowe ra gelem tangga apa? Katon temangsing. Cipo deh. Wong omah lape budal ngombe ku. Ciko dhewe. Ciko. Ciko. Iki mono regane 70 juta. Dek, kowe gak isi. Lah anakmu. Dek. Kalau itulah anakmu inden lho kowe gak isi. Ayo Mas.
tasipun sedya saking pelawasa biaripun Pak Trio Sapi Indun Lenggah Aku Putri ingkang sampun lenggah dalem iki bisa ngatakan tumpang sawuran sami ingkang sampun nderekaken jenengan paring kula pangestu mugi ake Bunda Bijaya mangke rahayu selamat sangat sing sakawuh saking kula sadalunipun lan sadhermanipun warga Sapi namung sedaya Allah taala hormati Rasulullah Muhammad SAW Sumerambah sahabat sekawan dinasian Abu Bakar Umar sangali soka kota sedaya pramila panjenenganipun maujud kasakuran manggil rahayu sama sangat sesakawuh iki saking kenal sadalunipun lan sadhermanipun yang sekalian sedekah ikhlas Allah taala hormat para wali kang kepareng katelah wali songo sumari wonten ing tanah Jawi tawasul sing Allah taala mugi hajatipun Pak Trio Sapi mangke rahayu slamet sak ngajeng sak pawiki sarinten lan sak dalunipun lan sadhemanipun yang sekalian sedekah ikhlas Allah taala hormat Adam kawitan Surya Sasi banjik lawan kudung kumus mepaket tetepaken wonten ing dinten malam Jumat paing rinten lawan dalu mugi menika katelah krebetipun lan yasanipun seni barang wahyu cempaka mula mugi langgeng rahayu kathah panjer kathah rezeki saking ngasane Allah taala. Saat ramanipun kaliyan sedekah ikhlas karena Allah taala hormat kumara puluh bilang randu gantung ingkang yasa dusun puluh bilang randu gantung mangga kathah pakurmatan ubur ampen nggih amugati godhong kayu banyu mangka cekapan rupa madewasana. Mula kemarin kanjeng ini kepareng julung donga pangestu miyah kajatipun Bapak Pak Dicanda Sapi panggih rahayu rahayu saking Allah taala. La Nabi Mustafa Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ya kan guys, selamat. Bismillahirrahmanirrahim.